Para pamirsa ingkang kinasih wonten ing Sang Kristus Yesus. Salam tentrem rahayu. Wilujeng pepanggihan kalian kula Penetua Joko Santosa saking GKJ Kartosuro Klasis Kartosuro. Ing Sabtu winedar dinten Minggu 21 Juni 2026 kanthi jejer ampun ajrih gesang. Sabda pangandikanipun Gusti kapetik saking kitab Matius dosa ayat 3 setunggal ingkang mekaten pangandikanipun. Mulane aja padha wedi, amarga ajimu iku ngluwi manuk glathik pirang-pirang. Para pamirsa ingkang kinasih, Gusti Yesus nimbali dhateng para sakabat tuwin para pandherekipun jaman sakmangke supados boten ajrih ngadepi gesang. Kanthi conto peksi glathik ingkang kathah ing pundi-pundi panggenan boten nanem lan boten panen nanging saged gesang. Gusti Allah ingkang maringi gesang tuwin Gusti piyambak ingkang ngrimati gesangipun. Gusti Yesus paring pangandika bab pitados ingkang salugu. Inggih punika manungsa masrahaken gesangipun dumateng Gusti kanthi gumolonging manah. Pitados kanthi masrahaken gesangipun ing astanipun Gusti. Mila mitadosi bilih Gusti Allah ngrimati berkahi tuwin maringi ingkang dados kabetahanipun manungsa. Kenging menapa manungsa ngraosaken ajrih? Manungsa ajrih gegayutan kaliyan kabetahaning gesangipun boten saged kacekapan. Bab raga ingkang ringkih dereng patosa pulih rasa. Ekonominipun berayat dereng mapan. Ajrih kados pundi nyekapi kabetahan tetedan, sekolah ugi kesehatan. Putra ingkang sampun dewasa nanging dereng bebrayatan lan sakpiturutipun. Menungsa ngraosaken ajrih awit dayaning gesang ingkang cumpen mboten saged ngayahi lan njangkepi sedayanipun. Gesanging manungsa minangka peparingipun dening Gusti Allah. Mila Gusti Allah mesti kersa ngrimati tuwin berkahi manungsa titahipun. Gusti Allah boten badhe nglirwakaken ingkang dados yasanipun ing jagat. Gusti Allah berkahi manungsa. Dene manungsa suka bingah nampi berkahipun Gusti. Mila manungsa nindakaken ingkang dados jatahipun manungsa piyambak. Manungsa makarya kanthi tumemen, tuminbak ing margi padang, gesang sangkul sinangkul, ing bot repot dhateng sesami. Masrahaken gesangipun ing astanipun Gusti. Mila raos ajrihing manungsa saged sumingkir utawi katutup dening raos pitadosipun dhateng Gusti. Raos ajrih minangka raos kamanungsan tumraping manungsa nanging menawi tiyang pitados mapanaken raos ajrihipun ing papan ngajeng menika lepat ingkang leres raos pitados mapan wonten ngajeng lan saestu kawastanan tiyang Kristen tiyang pitados dhateng Gusti. Mugi Gusti berkahi. Amin.